Panggilan malih kalian kula Dwi Putri Trisnasari ing warta Kediri kanthi nyajikake informasi babagan arus mudik. Samangke badhe kalaporaken dening rekan-rekan kula ingkang sampun nyebar ing pitung kawasan ing daerah Semarang. Langsung kemawon, sumangga rekan kula ingkang wonten ing kawasan Pradak kados pundi kawontenan ing Pradak punika. Matur nuwun rekan kula Putri, inggih para pamirsa, dumugi siang menika situasi arus mudik H-7 saged kula laporaken ing jalur Pantura mlebetipun Krapia. Ing samenika terpantau rame lancar dipun padati pemudik ingkang ginakaken mobil pribadi, kendaraan roda kalih lan bis-bis ageng ingkang ngangkut para pemudik. Nah, ing sapunika arus kendaraan saking arah Jakarta menuju Solo lan Jawa Timur. Ing sapunika wonten saking arah Yogyakarta menuju Jakarta lan ing sapunika wonten arah Surabaya dumugi Jakarta. Nggih, kendaraan bakal terus tambah lan kinten-kinten kemacetan badhe kalampahan dumugi kalih dinten ingkang badhe dateng. Kagem para pemudik saged kula himbau langkung ngati-ati ing margi menika amargi rawan kecelakaan. Inggih matur nuwun mekaten ingkang saged kula aturaken saking kawasan Krapia wonten rekan kula Latifah Ainuristi wonten ing kawasan Kalibanteng. Matur nuwun rekan kula Ainuristi. Sudah siang para pamirsa, sampun kula sampun wonten ing titik arus mudik daerah Semarang. Saged dipuntingali saking layar kaca panjenengan sedaya bilih arus mudik ing daerah Kalibanteng H-7 ketawis rame lancar. Saged dipunprediksi bilih puncak arus mudik menika badhe kedadosan ing H-1 dinten riyaya. Para pamirsa saged dipun pirsa bilih ing margi flyover saking arah Surabaya dumugi arah Jakarta menika ketawis rame lancar lan dipun kebai dening mobil pribadi utawi kendaraan sepeda motor. Kagem para pamirsa utawi para pemudik ingkang badhe mudik ing kampung halamanipun piyambak-piyambak, langkung prayugi panjenengan sedaya menika nglampahi mudik menika ing dinten siang amargi ing daerah Kalibanteng menawi wayah enjing lan sopir menika dipun kebai para karyawan ingkang badhe budal lan wangsul saking makarya. Latifah saking daerah Kalibanteng Semarang nglaporaken lan badhe dipun lajengaken rekan kula Vivi Oktaviani wonten ing Bandara Ahmad Yani Semarang. Latifah sampika kula sampun wonten ing Bandara Ahmad Yani Semarang. Kula badhe ngandharaken bilih kahanan jelang lebaran kata para pemudi lan calon pemudi ingkang badhe wonten ing piyambak-piyambak. Artinya saking modal ingkang kencing siang samenika Bandara Ahmad Yani Semarang tansaya rame. Kathah para antrian ingkang damel kecurangan amargi keterbatasan tiket lan rego ingkang saya mundhak. Pranila kathah para antrian ingkang boten angsal tiket pesawat. Laporan ingkang kula tampi yangi sisa tiket H-7 dumugi H-1 lebaran ingkang boten angsal tiket pesawat. Jadi langsung kemawon wonten rekan kula Lutfiatul Husni inggih matur nuwun rekan kula Vivi. Kula badhe ngandharaken situasi wonten ing Tugu Muda. Wonten ing Tugu Muda menika asring wonten kemacetan. Ananging dinten menika rame lancar. Lah saged dipun pirsani saking arah Surabaya lan arah Jakarta tumuju marang Purwodadi, Solo utawi Jogja. Inggih mekaten ingkang saged kula aturaken saking daerah Tugu Muda. Lan salajengipun wonten ing Poncol inggih menika wonten Mbak Ovita Daria Saputri.
Nggih, matur nuwun rekan kula Nugiatul Husni. Sugeng siang para pamirsa. Situasi ing stasiun Poncol menika benten sanget kalian dinten-dinten biasa. Hamin 7 dinten riyaya punika ketawis taksih lengang. Lan saged para pamirsa pirsani bilih wingking kula sampun kathah calon penumpang antri mlebet kereta. Kathah tiyang ingkang badhe mudik ing pinten-pinten daerah kadosta Jakarta, Surabaya, Solo lan sapanunggalane. Ngantos dinten menika tiket sampun ludes dipesan para pemudik kinten-kinten 19.000 tiket. Nggih, saged dipun pirsani wonten ing wingking kula wonten calon penumpang ingkang nembe jadwal sedanipun. Nggih, niki salah setunggal calon penumpang ingkang nembe jadwal sedanipun. Mbak, panjenengan badhe mudik wonten pundi lan wonten ing stasiun Poncol menika wiwit tabuh sinten? Nggih, kula badhe dhateng ing Surabaya. Kula sampun nenggo awit tabuh setunggal kala Mbak. Nggih. Lajeng punapa panjenengan taksih angsal tiket apa punapa mboten? Alhamdulillah taksih wonten tiket amargi dereng kathah antrian kala. Nggih, matur nuwun. Mekaten ingkang saged kula aturaken ing stasiun Poncol. Salajengipun wonten rekan kula Ervin Oktaviani Herdianti. Matur nuwun berdasar kita laporanipun saking stasiun Poncol. Sugeng siang para pamirsa, kula Ervin saking stasiun Tawang badhe nglaporaken bilih tiket kereta api Surabaya Jakarta Hamin 7 dumugi Plus Gasal sampun ludes. Saged dipun pirsani, antrian tiket kebak calon penumpang ingkang badhe mudik ing kampung halamanipun piyambak. Situasi stasiun Tawang lan stasiun Poncol sampun benten. Sapunika laporan saking petugas kereta api regi tiket sampun mundhak. Lan saking pihak stasiun Tawang nyediaken kereta api tambahan kangge jelang lebaran. Cekap semanten laporan kula saking stasiun Tawang langsung kemawon terminal Terboyo wonten rekan kula Dian Mutiara ingkang badhe laporaken situasi ing terminal Terboyo. Sumangga. Matur nuwun rekan kula Ervin Oktaviani. Inggih para pamirsa, kula badhe nglaporaken kahanan ingkang wonten ing terminal Terboyo. Benten saking bandara lan stasiun, terminal Terboyo ketawis lengang. Dereng kathah calon pemudik ingkang ngginakaken sarana bis. Calon pemudik langkung milih ngginakaken pesawat, kereta utawi mobil pribadi kangge sarana mudik. Dipun kirakaken Hamin setunggal samangkih terminal dipun padeti pemudik. Kula Dian Mutiara ingkang saged kula aturaken saking terminal Terboyo langsung kemawon dateng rekan kula Dwi Putri wonten ing studio 6 ITV. Matur nuwun sumangga. Inggih, matur nuwun rekan kula Dian Mutiara ingkang nglaporaken saking terminal Terboyo lan rekan-rekan sanesipun. Menika pawarta dinten punika kepanggihan malih 3 menit ingkang badhe dateng. Matur nuwun. Audio Jungle. Audio